Pikor ke komeng seret seret ibu bunga podang kuning nggih nggih matur nuwun marang panjenenganipun pepunten bebana nyuwun podang kuning Mbak sinten wau Lita Mbak Lita nggih anu piye Mas Gareng niki wonten nawala wau pundi Pak nawalane ndi mau ya diwaos aku ndarani wong korupsi wong panjenengan ora ana apa-apane aku sembah syukur kersane sing nem sing maos nggih. Heeh. Nggih. Lanjutipun monggo, Mbak. Coba. Ditepungke yo. Yo, kalian tepungan nang ndi. Heeh, nang kono. Nggih, monggo tak aturi jeneng. Sepote, Cok. Sepote, Cok. Ya. Yo, tepungake asmane sapa? Dalu Mak Cangi Mbak Limbo. Nggih, dalu Mbak. Dalu Mas Gareng. Nggih, Bliceng dalu Mbak Cantik. Nggih, derek tetepangan monggo. Uluk salam sik le ditepungke asmane sapa daleme ngendi. Nggih niki sugeng dalu statuse napa? Kebon manis wau. Nggih, kebon manis. Derek pitepangan nami kula Hindiaji Prameswara Natungga Dewi. Ya, dawa men. Indriaji Indrajit po ki. Indriaji Hindiaji Hindi. Hindi. Oh, bukan Hindi Home tapi ya. Berarti sampean ki turunan India. Ya utuh. Wong India ki sopan-sopan lho. Kok. Lho tenan, ana wit ngono ya gawe jak nyanyi. Tumpah wae.